di sini, Mbak Yu. Saya syutingin di tong ada prono sih. Sampean mang domblong inget nopo ceritane ya? Ceritane. Ceritane. Bro. Ceritane. Bro. Kowe mang domblong inget nopo? Lho ngene-ngene. Sing ndi, Mas? Sing ndi, Mas? Mas ndi, Mas? Kok ra apa iki? Apa sing iki lho, Mas? Sing ndi? Sing kuning, sing kuning. Olor-olor. Waduh, iya, Mas. Iya, Mas. Mas, gimana? ATM-e piye? ATM-e piye? Masa digemahe ya, Mas, ditono Mas ya. Dilanjut ya, Mang Mbak Yu. Ya, ya. Sabdo Pangeranku. Tadi ya. Hey, semboyan. Ya Allah. Ora anake kiai. Lanjut. Lanjut to. Ayo lanjut to. Oh, Mas aku wis bar. Wis suling kowe tak ikuti. Yo lanjut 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 lanjut. Yo yo. Terima kasih para keluarga sukses selalu dan bapak juga undangan. Terima kasih teman-teman semuanya.